nafsin anta muta illa bi'idnillahi kitabam mu'ajjala. وَمَن يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا وَمَن يُرِدْ ثَوَابَ الْآخِرَةِ وَمَن ثواب الدنيا نؤتيه منها ومن يرد ثواب الآخرة ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو يوما آخر وذكر الله كثيرا لمن كان يرجو الله واليوم آخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shadaqallahul Azim, shadaqa Rasuluhu Nabiyul Karim,
ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Dumateng panjenenganipun kita aturaken agunging panuwun kairingaken doa jazakallahu khairan jaza jazaan katsira. Kalajengaken hadicara ingkang angka 7 waninjih mau'idzatul hasanah ingkang kita ingkang badhe pun kawedhar sabdaaken saking panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kiai Ahmad Hanafi saking Kebumen. Dumateng panjenenganipun sasono soho titi laksono kita aturaken. Nyuwun pangapunten dipun pending rumiyin nggih. Kalajengaken dicara istirahat. Cek di cek lo. Nyuwun pamuten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, sugeng pepanggihan kalun kawula sak rombongan kayangan religi ing micil saking telatah sekretariat wonten Langen Rejo Butuh Purworejo ingkang kapimpin panjenenganipun Romo Kiai Ahmad Hanafi. Nyuwun pamuten ing enjang sameneika kemarung-marak sowan dhereken panjenenganipun ngaos nang saderengipun acara kawitan wonten acara istirahat. Kula sak rombongan kepareng badhe ngisi wekdal. Sinambi Jackson. Thank you.
Bukan Jackson ganti bismillah. Sinangge menunggu sinabi nenggo. Nggih kalajengaken setunggal lagu Jawi ingkang kagarap mawi religi. Clear. Clear. Yeah.
Waduh, kowe apa kuwi? Sugih ngamir nganget-nganget. Atur lelagon lilir-lilir kalajengaken kui opo kui gagrak religi. Mbok bilih saking kadang panitia badhe kalajengaken sumangga menawi dereng kawula kaji bahas supados ngisi malih. Napa lanjut napa badhe acara monggo? Oh tesih. Nggih. Nggih, matur nuwun. Menawi sikat paringan wekdal
Nyuwun pamuntun ing mriki kawula kayangan religi badhe ngaturaken setunggal lagon menapa pepeling kita panjenengan sedaya monggo pepeling sah. Jangan kepe, prayoga ne ditambah.
Luji sampun katur lakon Bapak Eling. Monggo pilih badhe kalajengaken acara salajengipun. Wes matur nuwun. Witange metu. Ing menika dereng kawula sarumpun kalajengaken monggo lagun sesandhaipun selawat gagrag Jawi, selawat kembang rawit. Nggih. Monggo. Selawat kembang rawi. Thank you.
Dinji. Sampun wonten kode sekengatang panitia, bila acara pada kawitan, ayo cek menikah wakdal kalau kau terakan untuk mateng katang panitia. Duhun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kalajengaken hadi jaro ingkang saklajengipun inggih